Wetan pun ketak. Pun ketok temrontong. Ambung sisan kowe. Anggere kangene iki ora tambung lho. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Berkin sanging risang mawe gandrung gajah kleke bakal kakak. Modar ora kowe. Wis jam 4 kliwat ya mak kecil-kecil. Ya rampung-rampung. Acik. Si kacau kacang kecil-kecil kuwi sapa, Cik? Truk, ana sing buta pinter nembang lho. Endi iki? Acik. Waduh, iki tembang zaman biyen. Si kacau kacang kecil-kecil kuwi sapa, Cik? Sing nandur aku yo nduk yo. PN kabeh yo nduk yo aja dicoli gembak iki aku wis takon wae ya jenengmu sapa iki kaya apa keli lomba keli ya kok pinter nembang baca wiyaga mantan wiyaga baca wiyaga Begawa Yulu riwayatku ini sedari dulu jadi perhatian jadi musik kebaro ayo musik kebaro tas berapa airmu kowe kok dong rap barang kowe aku buta modern ya Mas buta modern ya kacaku kabeh Jawa iki sapa sing wacani Mas Bagong ora kowe sadar ora Indra seneng-seneng ya seneng-seneng ana watese. Lihatlah di bawahmu. Pukul berapa? 4:20. Ayo kita teruskan lakonnya. Yo. Bingung Sang Arjuna ngrasa ngupadi Sekar Tunjung Seta nalika semanten pepuntaning tekad sigra arsa sowan sang ngersaning Asih Prana dedel ngawiyar Sang Janaka
semupang pangaruna katinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketar kene dungane engkong lir wuwu sing bene panca Petoke ngayam wana mrak mangwohen bagagan Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Buya pangling iki kaya wayah ulun Lesmana ing Ngabyanara kasinggan sabda paduka pukulun kula ingkang mayapun Lesmana sowan Ngabyanara paduka Hyang Adi pukulun kulub apa to kang dadi sedyanira dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa pukulun awrat ngemban dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya supados kula ngulari wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta pukulun kula sowan Ngabyanara Hyang Adi pukulun sang Bathara Wenang ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung paringa witedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta wigatos namung dados sarana anggenipun ingkang wayah amboyong dhateng pun Kakang Semar Badranaya kundur wonten negaring Pancawati pukulun sesemban kula sarating pandam sumala amadangi jroning pasakleyan ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang Dyah Manahengkung dereng ngantos paripurnaning Balacana kasaruswaning Raden Janaka Dumraja tanpa harapan karya kagyat sangase prana wau Mulat Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing ngungsun niran padha kadang Arjuna kasinggihan pukulun glenggeng sowan ana wigati apa dene kita sowan mongko tanpa tinimbalan ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angga kali pukulun wale-wale menapa Ngabyanara ngersa paduka wonten sukaliraning penggali kula nyuwun pitedah wonten pundi dunungipun Sekar Tunjung Seta kinarya sarana para pandhawanipun ambuyung dhateng pun Kakang Semar Badranaya pukulun kagyat risang kapirangu rinanggul kinempit kambet dosang regnaning bawana
Kulup wayah ulun saklorot yakti Sekar Tunjung Seta ulun ingkang ngangadu sarta ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang nyuwun Sekar Tunjung Seta kuwi satriya loro wayah ulun kabeh Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun dinakwa yen to mban cindhe mban siladan Sekar bakal ulun balangake ana ing jagat sapa ingkang disiki entuk wujuding Sekar ya kuwi ingkang kedunungan Sekar Tunjung Seta nggih. Janaka luwih enom nanging kurang trampil trengginas playumu. Aja mbok anggap Janaka kalah karo Raden Lesmana. Ayo, iki wujuding Sekar Tunjung Seta. Kaya apa aku ngeduga ngungkup Sekar Tunjung Seta sranane bedan dadane Janaka kelakon kene marganing patimu pal. Ruket-keket ngene rebutan Sekar Tunjung Seta. Sang Arjuna miwah Raden Lesmana nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa. Sekar mbelah dados kalih ingkang dirasta Raden Janaka. Wujuding Sekar Tunjung Seta dening ingkang diasta dening Raden Lesmana. Wujuding Sekar parandene ulese biru. Semar aku ingin iso ngaturake Sekar Tunjung Seta Kakang Semar Jatin aku ingin iso ngaturake nanging direbut dening Raden Janaka wekasan Sekar mbelah dadi loro ulese putih kelawan biru Kakang nggih sabar ampun sami rebutan ampun sami regejegan pancen pinesti kaya ngeten lakon ingkang kudu sinandhang sampeyan. Kembang sing waune siji belah dadi loro. Sing siji wujude putih, sing siji wujude biru. Niki kabeh wujuding Sekar Tunjung Seta lan Sekar Tunjung Biru. Niki sejatine sampeyan niku nek wis tanggap dadi pralampita tumrap urip sampeyan. Pralampita tumrap gesangipun Ndara Janaka lan gesangipun Ndara Lesmana. Pranyata wujude kalih ning niki janjane siji. Ajeng kula gathuke Ndara.
Sekar den gathokaken dados tunggal dening Kelurahan Semar Badranaya. Ical wujuding Sekar Tunjung Sita lan Sekar Tunjung Biru Wenteh garwane Kelurahan Semar nenggah Dewi Bathari Kanastren. Ora pangling ora pangling iki kaya bojoku Kanastren lo iki simba Pak. Mulane kok diombang ngambung aku njaluk wah wong kok nekat. Aku pokoknya disediani njaluk, aku pokoknya njaluk. Aku ngesun ya, Mbok. Ora apa-apa, Bagong. Aja. Ayo. Ora ngekene ra obah kok, ayo. Wah. Ngambung sapa, Gong? Semar. Ngambung si Mbok ayu kowe. Kanastren. Nggih, Kyai. Kowe sowan ngersaning Sang Asih Prana nampa dawuh apa? Kyai Semar mboten kenging kisah saking Nusa Jawi. Kyai Semar kedah pindah momong dhateng para Pandhawa. Ndara. Kula ora pisah kalih bojo kula Kanastren. Mula nek Kanastren pun wis matur, kula ora lunga saka tanah Jawa ateges niki pun dipesthekke dening sing gawe urip. Pancen kula kudu melu Kanastren, mula kula tetep mapan teng Karangkadempel enten tanah Jawa. Ndara Lesmana kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Bungah rasamu Raden Janaka kowe iso ngukup Kakang Semar Badranaya. Puluh ora urip ning alam padang yen ora tinunggon dening Kakang Semar. Ayo nang kene ditemtokke kowe ingkang bisa ngukup Semar apa Raden Lesmana. Ayo tak ladeni sak gedhikmu Raden Lesmana. Lesmana wonten dawuh sinuwun. Teka kowe tiba kaya mentas wae nglakoni Bandayuda. Mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten kula rebatan Sekar Tunjung Sita. Tumunten Sekar belah dados kalih. Kula pikantuk Sekar Tunjung Biru, Raden Janaka pikantuk Sekar Tunjung Sita. Sekar mbabar Dewi Kanastren garwanipun Kakang Badranaya. Tumunten Dewi Kanastren paring dawuh bilih Kakang Semar tetepa badhe mapan wonten ing Nusa Jawi. Bingung raos kula Raden Janaka kula larak satemah kula bandha kaliyan Raden Janaka
Lah kok dadi Aditi Basaka Ndirgantara cinandhak dipununcalaken dening Raden Janaka Wiladalah nyikara karo kadange Taruna Prabu Rama Wijaya apa wis jeleh urip kowe Raden Janaka. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira nuwun sewu iki ana sawijining nalindra yen sampeyan takon nglawan aku nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Lho, Prabu Rama Wijaya? Iya, dasar Pranyata. Sinuwun sapa? Nalindring Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nelonjong botol ngupaya kang aran Raden Janaka. Yen wis ketemu, aku ing bakal malasake ngudi tuwuh lara wirang kadangku Raden Lesmana. Prabu Rama, ing mestine sinuwun ora usah melu-melu perkara iki perkarane Janaka kelawan Raden Lesmana. Lah nek sira arep iwahi karo adimu lanang, mongko Janaka kuwi adine Nata Ndrawati, mestine aku ya bakal iwahi karo adiku lanang. Aja mungsuh Janaka, nanging mungsuhmu Nata Ndrawati. Krasa ndadakake kyan genem tanpa guna. Kuat nadai kadidaning Prabu Rama Wijaya. Teka lamun sira Nalindra, pepethinganing para Nalindra. Sinuwun. Sadurunge sinuwun nibakake Aji Jaya Kawijayan marata gage sawangan kanthi permana jati. Aja nganti mengko sampeyan keweleh marang kahanan ingkang dumadi. Sawangan dhisik sapa Nata Ndrawati? Kagiat kadrekasan Nata Prabu Rama Wijaya. Ulun boten nginten babar pisan bilih paduka ingkang lenggah wonten ing saing singasana adi papan plengganipun Nata Ndrawati teka paduka sampun nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya tumimbal momong dhateng Nalindring Ndrawati menawi tra mekaten pukulun paduka sampun ngiklasaken nilar dhateng ingkang abdipun Rama Wijaya sinuwun Ndrawati dipun seksekaken jagat saisinipun mboten wonten ingkang pantes kinarya swarganipun Rama Wijaya kejawi namung Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lesmana wonten timbalan ora muspra undu-unduane nggonipun Kakang lawan Siadi Prapting Nusuwa Jawa. Sayekti iki dadi jalaran nggonipun Kakang lawan Siadi nitik marang kasuwarganipun Kakang apa dene sira Yayi. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu. Marata Balenana ngendikaning Kyai Semar nalika mbok caosake Sekar Tunjung Biru lawan Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka paring dawuh kaliyan ingkang abdipun Lesmana bilih ketingalipun kalih nanging manunggal dados satuga. Sira lawan Arjuna mau sayekti katone loro. Nanging sayekti manunggal dadi siji. Ya Janaka iki besok ing menika dadi kasuwarganmu Lesmana. Aduh Koko Prabu, ayo bali marang Pancawati. Sinambi ngenteni wahyaning mangsa kala tumibaning pasti. Nggonipun Kakang lawan Siadi bakal antuk kasuwargan Yayi.
mangkah kangkro sesumbar lendo bumi konceng kumalutuk wah budal saka mbikukung pura wigati males dituwuh lara wirang sedane eyangku ya kuwi eyang Rahwana lan wong atu aku ya kuwi Kanjara Prabu Indrajit ya Bigananda rantak-rantak lakuning Prabu Rama lan Ladesmana saut saka Dirgantara Sura Sudira Jayane kang durung kae jesuwe ta terus menengo ta ora sapa aku Begasura dasar Pranyata anak Indrajit arep nlabung karo Ratu Gustiku ayo nek pengin tak untapake sumusul karo gerangamu maju jangka wah saut dadi klalar kuandha bawaran Maghrib waduh pasti aku
Anoman wonten dawuh. Lah wong mengkari ngrampunge kok dadak ngopo to kowe iki aneh-aneh iki ngopo? Nentosi padang mboten padang-padang. Kula matke mriku kok petenge terus mawon. Kula anggen kula perang kula mat-matke. Iki wis wancine ora apa-apa. Mangke nek nyaur ora. Ora wis rampung ana sendika wis taken dawuh. Tutup kelire ngarep pentas wae. Wis rampung lakone kok dombung ae. Anoman barang tak sifat barat ben. Ben bali ning Pancawati. Kresna iya ngawur dapuane rung tepung Anoman kok wis kemomongan ro Anoman. Oh iya ya, oh iya. Oh senengane ora. Arep tak eleke kebacut metu panggung e. Wis ngrekoso. Ndara-ndara ndara. Apa? Loh. Aku wis salin Bagong. Waduh. Dapuane Ndara Werkudara kok wis biasa iki piye? Ayo metu ora kaya. Saya suwi saya akeh. Sifat barat tiba papanmu dewe-dewe. Dadi angin ya aleman. Alhamdulillah. Wetan pun ketak. Pun ketok temrontong. Ambung sisan kowe. Awang greo kangene iki ora tambung lho. Aja sembrono, Den. Pun pinesti kula nderek para Pandhawa lenggah wonten ing negari Ngamarta. Ya. Mugi-mugi tansah pinanganing katentreman kebagas kewarasan ayem rukun nir ing sambikala. Ya. Dalu menika Purwamadya usana pun kelampahan pun kasembadan. Mugi-mugi salajengipun pinaring lancar ing samukawisipun, Den. Ya. Suminten bakul tela. Payu ora ya, Pak? Hus. Cekap semanten matur kula dalu punika mangke dipun sambet malih Ndara.